duwe HP tok. Oh, titenono kowe apa duwe HP sing duwe HP. Sengga dong, sengga dong, sengga. HP anyar. Dolanan opo kowe? HP ngono ora. Kowe ra ndek TikTok. TikTok buka kene. Oh. Follower e nggo sautrit. Lagu ae namu. 1500 punjul to. Dolanane kira kowe nyok buka iki lho followerku. $1 juta. Garek oke men. Oke no. Padake wong Itu kok biasa. ngendi kuwi? Rahasia. Gonku ora nggo sithik iki. Dipaketan ora? Buka menu. Back menu buka menu. Kira rasa. Sopo ki, Mas? Yang apa cah? Dolan HP. Benda HP ora. HP. Ini HP toh. Iki. Aduh. Alah. Mleh. Iki khusus duwe HP tok. Kok mena-mena ngono cah. Nyeke wong sak pole. Oh, titenono kowe. Apa kuwi macene? HP. Oh, titenono sik, standar sik ya. Duwe HP marep men. Wong ada semena-mena, ora duwe HP rukun ngaleh. Oh, titenono kowe apa duwe HP sing duwe HP. Mangkat. 5 minutes later. Apa anggota? HP. Sehingga dong. Sehingga dong. HP anyar. Anyar no. Balik pok. Gapok kene di HP. Sehingga dong. Catat nomorku. Oh, catet. 085. Kau menang mesek. 725. Bukan. 56 kali. Nah, Wis. Suwe men. piye? Ini lho Tahu, carane. Oh, ya. 85. 725. Kayak ya? Nah. Beanen cobane. Ah, Beanyong. Dari isi suwe. carane piye ta? Iki sing ngrasa apa sing tuku iki? Tuku lho. Lah iki ora nek paketane nopo? Hah? Tuku paketan. Kok tuku? Ku nek paketan ngono. HP ini HP gabuk. Paketan. Ada paketane. Mas mati. 2 hours later. Ayo Mas. Sisi Pak, lagi sibuk kali Mbak. Oh.
Mbak itu. Mbak. Mbak. Loh, Mbak Surti. Oh, Pak Del, pripun, Pak? Nggih, niki ajeng nyuwun tulung. Mang benake HP kula niki ben iso nggo internetan. Dah. Oh, niki mboten wonten paketane, Pak. Oh, Sudah ditumbaske paketan rumiyin. oh ditumbaske paketan. Nggih. Oh, nggih. Nggih, pun, pareng riyen. Nggih, Oke, kula Pak. mriki malih nggih. Nggih. Pun, pareng. 1 hour later. Mbak Surti. Nggih, Pak Del. Niki pun kula tumbaske paketan. Lah sakniki nyuwun tulung mangisekke nggih. Nggih. Pak Del, Pak Del. Nggih bener diisekke paketan. Lah nanging nggih mboten ngeten iki. Oh.